Rahayu. Rahayu. Para pemirsa Raket Prasaja TV channel yang kami hormati, selamat berjumpa kembali dalam kegiatan Yayasan Raket Prasaja, Lembaga Pengkajian, Pelestarian dan Pengembangan Budaya Nusantara. Sore ini kita di Desa Candirejo, Kecamatan Ungaran Barat, Kabupaten Semarang. Kita diundang oleh teman-teman yang ada di Semarang dan sekitarnya, termasuk bahkan ada yang dari Tangerang. Kita diminta untuk memimpin ritual penyempurnaan sukma untuk memutus karma buruk. Nah, para pemirsa, untuk prolog sedikit sambil kita memulai ritualnya. Di dalam ajaran leluhur kita itu bicara pasca kematian, ada kata-kata sasmita atau perlambang, yen kurungane manuk jebol ya manuke mabur. Manuk ora mungkin nunggoni kurungan sing wis jebol. Dalam artian apa? Raga ini adalah kurungan manuk. Manuk adalah sukma sejati kita. Ketika kurungan ini sudah tidak bisa dipakai, entah karena sakit, ya, karena memang sudah pada waktunya. Karena kalau bicara tentang kematian di dalam ajaran Jawa ada mati utomo dan mati nesto, atau mati yang memang sudah pada waktunya, yang bersangkutan berhasil kasamuraning urip lan pati. Tetapi ada juga mati karena dipaksa. Yang dimaksud mati dipaksa adalah mati yang dibunuh. Entah dibunuh dengan senjata maupun dengan racun. Terus ada mati terpaksa. Mati terpaksa itu adalah karena kecelakaan. Pada intinya kurungan manuk jebol, sudah tidak bisa dipakai lagi, dan burungnya manuk tadi terbang meninggalkan raganya, tidak menunggu raga di situ. Nah, beberapa dekade terakhir, mindset bangsa kita terkontaminasi. Akhirnya banyak sekali bangsa kita tergiring mindset, kalau raga ini sudah nggak bisa dipakai, mereka menunggu raganya, menunggu kurungan manuk sampai tiba waktunya yang tidak jelas sampai kapan. Akhirnya hal semacam itu bisa berdampak pada karma buruk terhadap anak turunnya. Sehingga ada yang mengalami banyak kesulitan. Entah itu sakit-sakitan dalam rumah tangga tuh, yang sakit gantian. Mulai dari bapaknya, ibunya, anaknya, ya. Atau rezekinya sulit, ya. Usaha bangkrut, atau ada yang kesulitan cari kerja, kesulitan cari jodoh dan sebagainya. Karena itu perlunya diadakan ritual penyempurnaan sukma untuk memutus karma buruk. Dengan konsep karma buruk ini yang harus diputus, apakah ini sebuah suatu keadilan? Ya, itu adalah suatu keadilan. Karena ketika leluhur kita menanam karma baik, kita pun juga menuai. Sehingga ketika leluhur kita menanam karma buruk pun kita juga menuai, itulah keadilan. Karena hukum alam dalam ajaran Jawa itu kan yang pertama harus tinuming nalar atau hek logis, yang kedua adalah kasunyatan atau realita, dan yang ketiga adalah serateles atau alam semesta. Alam semesta mengajarkan kepada kita semua, tanduran iku ono tanduran cetek, enek tanduran jeru. Apa itu tanduran cetek? Tanduran cetek itu seperti kita menanam padi. Kita tanam saat ini, sekian bulan panen.
Apa yang kita tanam kita sendiri yang menuai. Ada tanaman jeru, contohnya apa? Contohnya kelapa atau pohon jati. Pohon jati yang kita nikmati sekarang, ini rata-rata adalah tanaman kira-kira 3 generasi yang lalu atau 4 atau 5 generasi yang lalu. Ya. Kita akan memulai ini untuk prolog saja. Nanti kondotakonnya setelah ritual selesai. Monggo kita mulai ritualnya. Penjenengan sambil nyimak berdoa sesuai dengan kepentingan masing-masing. Dan kunci doa adalah 1, yen kepengin dongamu mandi mandekno pangucapmu. Yang kedua, ketika kita berdoa harus mampu kita mengeluarkan vibrasi energi dari tubuh kita untuk bersinergi dengan energi semesta. Yang ketiga, berdoalah dengan bahasa ibu Anda. Jangan sampai kita berdoa dengan bahasa yang tidak kita mengerti. Apalagi ini kita berdoa untuk leluhur kita. Leluhur kita orang Jawa. Ya berdoalah dengan bahasa ibu kita. Jangan sampai leluhur kita dulu nggak ngerti bahasa Inggris karena sekarang kita udah kuliah, kita berdoa pakai bahasa Inggris. Tentunya nggak akan nyambung gitu loh. Ya. Monggo kita wiwiti. Ya. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Sekar Bawana Langgeng. Duh para leluhur kawula, duh para pependhan kawula, rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh para sukma suci, duh para sukma luhur, rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh sukma kelambrangan, duh sukma bekasaan, rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh nini danyang kaki danyang kang barusa mengkoni nusantara, rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh nini danyang kaki danyang kang barusa mengkoni tanah Jawa, rahayu, rahayu sagung dumadi. Mliginipun kagem eyang Sabdo Palono Genggong, yang Ismoyo, yang Semar, yang Tualen, yang Dah, yang Nirada, yang Sangopati, yang Daeng Manambon, yang Sisingamaraja, yang Prabu Siliwangi, rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh nini danyang kaki danyang kang barusa mengkoni Metara Medang Kamulan lan sakukubane, rahayu, rahayu sagung dumadi. Mliginipun kagem eyang Putri Sima, eyang Semaratungga, eyang Gunadarma, eyang Empu Galian, rahayu, rahayu sagung dumadi. Lan para leluran para pepundhen Metara Medang Kamulan kang boten saged kula sebatke setunggalan baka setunggal,
Rahayu, rahayu sagung dumati. Duh nini danyang kaki danyang kang balsa mengkoni candi gedong songo. Lan para luran para punden sakiwatane mriki. Rahayu, rahayu sagung dumati. Duh nini danyang kaki danyang kang balsa mengkoni desa candi rejo mriki. Rahayu, rahayu sagung dumati. Duh para luran para pepundhenipun sedaya para kadang ingkang nderek ritual penyempurnaan sukma memutus karma buruk menika. Ingkang boten saged kula sebatke setunggal mbaka setunggal. Rahayu, rahayu sagung dumati. Duh nini semara bumi kaki semara bumi. Duh ibu pertiwi bapa angkasa. Rahayu, rahayu sagung dumati. Kula Sega Gandhawa rumping mujudaken ras panuwun pakurmatan kula dhateng para lunan para punden kawula sedaya. Mliginipun para lunan para pepundhenipun para sanak kadang ingkang ndherekaken ritual penyempurnaan sukma menika. Kula Sega Gandhawa rumping mujudaken panuwun pangabekti lan panembah kula dumateng Gusti Hyang Sukma Kawekas. Namung dumateng Gusti Hyang Sukma Kawekas kula ngabekti lan manembah. Namung dumateng Gusti Hyang Sukma Kawekas kula nyuwun panuntun sabda. Nyuwun pitidaya tindak tanduk kawula, pangucap kawula lan pamikir kawula. Duh Gusti Hyang Sukma Kawekas. Kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, dipalipun Gusti, pakartipun Gusti. Kagem para luran para punden kawula sedaya, mliginipun para luran para pundenipun para sanak kadang ingkang nderek ritual penyempurnaan sukma menika. Menawi dereng dados sukma suci njenengan dadosaken sukma ingkang suci. Menawi dereng dados sukma luhur njenengan dadosaken sukma ingkang luhur. Menawi dereng dados sukma sampurna njenengan paringi kasampurnan. Lan menika putra wayahipun kaparingan kegiatan ing jiwa raganipun paringan kaparingan kegiatan ing bondo donyanipun. Supados sangsaya kukuh sansaya sembada sansaya kuwagang anggenipun ngayahi jejeban agung lajengaken pakaripun luhur ing dereng rampung. Duh Gusti Hyang Sukma Kawekas. Kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, dipalipun Gusti, pakartipun Gusti. Menapa ingkang sinedya para kadang ingkang nderek ritual penyempurnaan sukma menika sageda enggal kasembadan. Menapa ingkang sampun dados darbaipun tansah jinangkung dening Gusti Hyang Sukma Kawekas. Menawi wonten raos Candala, Rubeda, Sukerta, Sengkala, Memala, Bebaya kasinggaraken dening Gusti Hyang Sukma Kawekas. Icale watek Sukerta lan Sengkala ing gesang lan pagasanganipun para sanak kadang ingkang tumut ritual menika. Gagantos kanugrahanipun Gusti, kebak ing katentreman lan kemakmuran wonten gesang lan pagesanganipun. Anggenipun mangun bebrayan kalian keluargaipun. Duh Gusti Hyang Sukma Kawekas. Kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, dipalipun Gusti, pakartinipun Gusti. Saderengipun kawula ngaturaken uba rampe ritual penyempurnaan sukma menika. Kahiring tembang layu-layu kagem rawuhipun para leluhur ingkang kasampurnaaken. Kalajengaken tembang singgah-singgah kagem Ibu Nani Mardiati kawula semanggaaken. Rahayu sagung dumati. Layu layu humiring sangking keng mrencang sun sesanti sukma kemuksane
mrengsang guru laku kang ser namadyaning palagan war lebu leng ing triya katya dek ing uni samya sapademo datan nganggo rangu-ranguning tias agni murup mulut sundulangit saksana ten piuri swara nyaku mlegur kula nuwun putra wayan iki peparing sesaji tebih sangking ungaran king Klaten Bandungan tak nyerang kudu asli tupo tirta suci mapagang yang agung Bapa piyung leluhuring siwi sukma wis sampurna bali marang Gusti ing ngarsane bali sangkan paraning dumati sampun anjakeni raga
Rahayu. Rahayu sagutungan. Duh para leluhur kawula, duh para pundhen kawula sedaya. Mliginipun para leluhuran para pundhenipun para sanak kadang ingkang nderek ritual penyempurnaan sukma menika. Wonten ing ajeng kula wonten uburampe ritual penyempurnaan sukma. Mugi Gusti ingkang akara jagat saged nampi panyuwunipun para sanak kadang menika. Jagat saisinipun saged nampi, saged nglebur sedaya sukma ingkang dereng kaparingan kasampurnan. Uburampe ngajeng wonten bubur sengkala ingkang dados tandha sangkan paraning dumadi. Tes abang saka biang, tes putih saka bapa. Bapa biang saresmi nglairaken ponang jabang bayi nggih tedhak turunipun. Wonten bubur pancawarna nglambangaken sedulur papat 5 pancer ingkang wujud material, imaterial lan non material. Sedulur papat 5 pancer menika nggih menika ingkang awujud geni, banyu, angin lan lemah. Mugi sedulur papat saking para leluhur pun para kadang menika sageta sampurna bali dhateng asalipun piyambak-piyambak. Ingkang saking lemah bali nang lemah. Ingkang banyu bali nang banyu. Ingkang angin bali nang angin. Ingkang geni bali nang geni. Sedulur papat 5 pancer ingkang awujud kakang kawah adi-ari getih lan tali puser. Bali mring asalira. Bali mring jagat saisine. Sedulur papat 5 pancer ingkang awujud Ludra, Angkara, Sukardo lan Nimpuna. Kasampurnaaken dening jagat saisinipun kanthi dipalipun Gusti Yang Sukma Kawekas. Sang pancer sang sukma sejatini para leluhuripun para sanak kadang. Dados sukma ingkang suci, dados sukma ingkang luhur, dados sukma ingkang sampurna. Kalambangaken ing mangke burung peksi perkutut kaiberaken manjing ing jagat raya. Peksi perkutut nglambangken sukma sejatine para leluhuripun para sanak kadang. Ninggalke ragane, ninggalke kurungan manuke. Manjing ing jagat raya manunggal mring Gusti Yang Sukma Kawekas sang sukma sejati. Wonten cok bakal basah, cok bakal teles. Kangge kawujudan menawi jagat menika wonten jagat agal lan jagat alus. Jagat agal para putra wayahipun kalambangaken cok bakal kering awujud wewijian dadosa lambang kemakmuran lan ketentreman kagem putra wayahipun. Cok bakal teles kagem para sanak kadang ingkang alus. Kagem sarana manunggaling sang sukma sejati mring sukma kawekas. Kagem sarana kasampurnaning sedulur papat 5 pancer. Awit menika cok bakal basah kapundhut ulam lan daging saking toya asin, toya payu, toya tawar, darat lan iber-iberan kalambangaken isining donya ing jagat raya. Wonten
Kembang telon kagem netralaken entitas negatif lan entitas positif, energi negatif lan energi positif. Kembang telon kang awujud melati putih mawar abrit lan kenongo. Melati putih kalambengaken energi lan entitas positif, mawar abrit kalambengaken energi lan entitas negatif. Kanetralaken dening kembang kenongo. Sedaya mangambar mangarum ninggalaken tondo kabecikan saking leluhur sasampunipun kasamuranipun sukma kalambangaken kembang setaman. Ing mangke sasampunipun adicara kagem siram putra wayahipun, kagem resik Sukerta lan Sengkala putra wayahipun. Resik Sukerta lan Sengkala urip lan panguripan ingkang putra wayah. Wonten pandan saking gangsal panggenan nglambangaken katampinipun para sukma sejatinipun para leluhur kanthi mangarum kembang pandan wangi. Wonten inuman abang kawujudan tes abang lan minuman putih tes putih. Tes abang saka biang, tes putih saka bapa. Kasampurnanipun manunggaling linggayoni, manunggaling planang lan pawadonan, simbol penciptaan. Amargi sedaya gesang lan pagesangan ing ngalam donya menika linantaran linggayoni utawi planangan lan pawadonan. Sedaya kaleksanan ritual penyempurnaan sukma. Sasampunipun menika wonten tepung beras kuning. Kagem kasampurnanipun sukma sejatinipun para leluhur. Menawi layonipun leluhur tasik wonten kanthi sarana beras kuning. Amargi leluhur sampun boten wonten dipun seranani tepung beras kuning. Lan ugi wonten gedang ayu suruhayu lan uburampe sanesipun ugi wonten tumpeng pungkur. Nglambangken para leluhur, para sukma sejatinipun leluhur sampun ngungkuraken kadonyan, ngungkuraken kabetan saking sedulur papat lima pancer kala wau. Nanging putra wayahipun tasik betahaken. Mugi pangestupun para leluhur ingkang sampun kasampurnaaken sumrambah wonten gesang lan pagasanganipun para putra wayahipun. Lan mugi ubo rampe sanesipun ingkang dereng boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Duh, sukma sejatine leluhur para leluhuripun para sanak kadang menika. Rilakno raganira. Aja sira nunggoni raganira ing kuburan. Terusno lakunira. Terusno lampahira. Manjing ing jagat raya manunggal mring Gusti yang sukma kawekas. Duh, sukma sejatine para leluhur para sanak kadang menika. Rilakno anak turunira. Rilakno anak turunira. Terusno lakunira. Terusno lampahira. Sasampunipun sedulur papat lima pancer kasampurnaaken. Ingkang saking lemah balionang lemah. Saking banyu balionang banyu, saking geni balionang geni, saking angin balionang angin. Sedulur papat lima pancerira sampun sampurna. Sira terusno lakunira. Aja ngribeti anak putunira. Rilakno anak putunira. Rilakno putra wayahira. Paringana pangestu para putra wayahira. Sampurnaning sukma sejatinira.
Andosaken pedoting karma ingkang awon kagem putra wayahira pangestunira kang sinuwun. Kagem para kadang ingkang nderek ritual, monggo kita ndedonga sesarengan. Duh Gusti sesembahan kawula. Duh Gusti kang maha sesembahan kawula. Net ingsun badhe mutus karma awon. Warisan leluhur saking bapa lan ibu ningsep. Lan ibu. Leluhur saking simbah. Leluhur saking simbah buyut. Lan sak piturutipun. Babakan ngilmu awon. Ilmu kanuragan, ilmu atraksi, ilmu kesaktian, ilmu jaya kawijayan, ilmu kebatinan, ilmu pengasihan, ilmu trawangan, ilmu pelarisan, warisan saking leluhur, lan polah tingkah laku tutur, bopo polah tingkah laku tutur saking simbah, bantu wonten perjalanan, panguripan anak turunipun kawula putusaken lantaran para leluhur saking kersane Gusti kang akarya jagat. Kawula pasrahaken ngagem tradisi Jawi inggih sak punika slametan tumpeng pungkur upacara sesaji ing dinten Jumalegi menika disekseni para leluhur, para utusan Gusti, para utusanipun jagat raya, para dewa dewi, para ratu, para raja, para danyang, punden ingkang mbaureksa, desa Candirejo, lan desa-desa kawula, ugi bangsa alus, nderek nyekseni, anggen kawula, mutus karma awon ing dinten menika. Monggo para sanakadang ndedonga piyambak-piyambak. Ing dinten menika Jumah Legi kawula jabang bayini utus karma awon, utus karma ingkang boten sae dumateng para leluhur kawula ingkang kawula sebut wonten ing inggil. Duh Gusti ingkang akarya jagat, kawula nyuwun keluarga kawula bebas karma ingkang boten sae, turunanipun bapak lan ibu, turunanipun simbah buyut,
sak piturutipun lan energi ingkang awon ingkang mempengaruhi perjalanan gesang lan pagesangan kawula anak sak turun kawula saking kersane Gusti ingkang maha kuwaos kawula ngaturaken matur sembah nuwun. Hong wilahing sekarpun langkep kalajengaken tembang singgah-singgah. Rahayu Rahayu singgah-singgah kala singgah tan suminggah durka kala minggir sing asirah sing suku sing tan kasat mata sing atenggak sing awulu sing kabeh padha sumingkira ing telenging cala nindi keker wetan kidul samya andros jagat ngulon playune demit mangalor ke pelayu pelayu kinayompo pohang koso iblis setan bekasaan hajur luluh kang siwi pucal sengkala jalma mara jalma mati rahayu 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 sagung dumati. Samangke donga Jawa
mangke panjenengan wangsuli kanthi tembung rahayu nggih. Om wilahing Sekar Bawana Langgeng. Om wilahing Sekar Bawana Langgeng. Om wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Yo Maraja Jaramaya. Yo Marani Niramaya. Yo Silapa Palasya. Yo Midara Radamiya. Yo Midasa Sadamiya. Yo Dayuda Dayudaya. Yo Siyaca Cayasiya. Yo Sihama Mahasiya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang wenang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbawan yen dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pagebluk panjenengan dadosaken luruh. Wekdal luwih panjenengan paringi wareg. Menawi kirang panjenengan cekapi. Menawi wonten kasangsayan mugi panjenengan calehi panalangsanipun. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut. Menawi wonten raos candala panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali nelangsanipun. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali lelaranipun. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Pitedhahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Anggen kawula ngawontenan ritual penyempurnaan sukma memutus karma buruk menika. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Ritual penyempurnaan sukma leluhur menika saged migunani ing gesang lan pagesangan kawula. Rumah tangga kawula, keluarga kawula, kebak ing katentreman, kebak kanugrahan, kebak kemakmuranipun Gusti. Duh Gusti jenengan jangkung sedya kawula. Duh Gusti tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Om wilahing Sekar Bawana Langgeng. Para bapak ibu sedaya mliginipun para kadang ingkang nderek ritual penyempurnaan sukma memutus karma buruk menika. Menika ritual ndedonga sampun cekap, mangke kalajengaken nggih menika ngeburaken peksi nggih per orang gangsal mangke wekdal njenengan ngeburaken peksi kala wau njenengan ndedonga kali njenengan bayangaken sukma sejatine leluhur panjenengan menika sampurna manjing manunggal mring Gusti yang sukma kawekas kados peksi perkutut kala wau manjing ing jagat raya. Amargi kula lan panjenengan lan para leluhur panjenengan menika asalipun saking jagat raya. Saking Gusti ingkang Maha Gesang. Peksi perkutut kalambangaken sukma sejatinipun leluhur panjenengan. Jenengan bayangaken jenengan buraken. Sinambi panjenengan ndedonga menapa ingkang dados panyuwun panjenengan. Nanging niki wau kula pikantuk pitedah. Mugi-mugi panjenengan sak mangke mbeta arta sewan kertas. Nah, mangke nggih jenengan tulisi donga panyuwun panjenengan. Yen delalah kok enek ming siji berarti ya niku rezekine jenengan ming niku. Ditulis mawon.
Nek jenengan delalah kok saniki beto 10 ya berarti rezekine jenengan. Ditulis ndamel pulpen toy spidol. Ya. Mangke pas kondotakan kula jelaske kenapa kok duwite kudu 1000-an, kok ora 100.000-an. Nggih. Nggih. Nah niki ritual niki monggo kalajengaken sak mangke dateng ajeng nggih. Perkututipun dibeto mriku. Nggih. Monggo saking sakniki pindah. Nggih. Nggih. Niki ritual menika mangke sawetawis untuk ritual menika nggih kacekapan mangke sak sampunipun ngeburaken peksi perkutut nggih niki mangke nun sewu niki jenengan kesak tepung beras kuning niki jenengan kesak kalian niki dipun kembang setaman dipun dhewekaken kembang setaman niku mangke kagem siram jenengan teng dalem nggih. Lah tepung beras kuning niki mangke dipun sawuraken kagem ngrijiki griya utawi papan pendamelan panjenengan. Caranyipun dipun sawuraken saking wingking teng ajeng. Nggih disawuraken ngeten. Niku mangke nggih mulai saking wingking pawonan, kamar mandi, kamar tidur lan sapiturutipun. Niki kan sampung tepung dados senajan disawuraken niku mangke kan dados lebu niki. Nggih. Niki dipun kesak monggo terus niki dipun dhewekaken. Terus niki mangke dipun bucal teng lepen ingkang mengalir. Nggih. Nah, tapi niki sementara niki nun sewu kan tetep teng mriki. Sakniki ngeburaken peksi riyin. Nggih. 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 Nek nun sewu kagem ingkang griyane celak anggenipun napa nunggu larung sesaji niku saged benjing. Saged benjing. Niki ubur ampe niku disimpen teng dalam jenengan terutama kamar tidur. Supados ubur ampe menika saged menyerap energi negatif wonten griya panjenengan. Benjing nembe dipun larung. Lah, ingkang tebih kados Tangerang kan mboten mungkin langsung dipun larung. Nggih. Tapi mungkin nek dibeto wangsul ra diribet napa melih cok bakal basahipun mesti mambu ngeten lho. Nggih. Ning nek menawi ingkang griyane celak ngriki ya kepengin dilarung sakniki ya monggo. Kula sarankan langkung prayogi benjing niki beto langsung riyin nggih dinepi riyin supados energi negatif entitas negatif teng dalam jenengan utawi teng papan pendamelan jenengan niku napa niku kesedot niki wonten ubur ampe menika kedah wonten kamar nggih teng kamar teng inggil nggih napa teng meja napa teng napa ngaten nggih teng kamar jenenganipun jenengan sari nek jenengan gadah kamar khusus pasepen yang Jawa kan enggak ada sanggar biasai. Salam ngriku. Oh, berarti mboten napa. Nggih. Nggih. Nek mboten kagungan kamar pasepen ya teng kamar tidur. Sing penting mboten teng andhap teng inggil. Nggih. Nah, minumanipun mangke jenengan beto wangsul nggih dipun inum sesarengan sak keluarga. Nggih. Niki lambangipun tes abang saka biang. Niki tes putih saka Bopo, niki lambangipun Linggayoni. Kula lan jenengan, jangankan manusia, seluruh makhluk hidup di dunia ini sedaya saking Linggayoni. Yen panangan wadon menungso rak jelas ketok nggih wong jenengan gadah. Panangan pawedonan kewan nggih jelas. Bahkan tanaman, tanduran niku nggih Linggayoni. Bagaimana serbuk sari jatuh pada putik sari. Niku Linggayoni. Itulah sebabnya kenapa leluhur kita itu menganggap Linggayoni itu simbol Tuhan, simbol penciptaan. Nah, kata sing tiyang mboten ngertos dikirane niku nun sewu umpane enten napa lumpang alu dikirane kan ini kan simbol Tuhan. Sakniki jenengan ngomongke Tuhan to, jenengan ora iso dudune Tuhan iki kaya apa. Lah, Linggayoni niku simbolipun Tuhan. Lho nek perkara jenengan roh planan pawedonan kok terus jenengan mesum sing salah uteke jenengan. Nun sewu kados payudara. Niku simbol kemakmuran. Kula jenengan tanpa payudara dereng nek urip malahan. Simbol kemakmuran. Ning nek jenengan roh payudara kok mesum sing salah uteke jenengan. Sobi niki sing enten teng mriki enten sing mboten nate ngrasakne payudarane ibu. Ini simbol kemakmuran.
simbol kehidupan ngeten nggih. Ngaten nggih. Dados napa niku sampun cekap mangke yen pengen ngertos lebih rinci nggih pas sarasean kondo takon. Nah niki ritual kita sakralkan rumiyin. Monggo sakniki teng ajeng nggih. Peksinipun dibeto monggo. Arek Kang Harto piye? Den? Dengan Harto. Artone wae kan pun sekelas anjangi. Niki jenengan tulisin damel bolpen utawa spidol. Panyuwun jenengan, donga jenengan. Mangke kula saranani malih. Enten malih mangke cara. Tapi lek mboten wonten sing setunggal ewu pripun iki? Kedah sewuan. Kenapa kedah sewuan? Amargi nun sewu dari uang yang ada di Indonesia. Niki nun sewu gambar duit sewuan itu semuanya panglima perang. Mulai zaman Sisingamangaraja, Patimura, Cut Nyadin, Cut Mutia semua panglima perang. Lah niki nun sewu dos pundi sing mboten tumut ritual, ndelalah yo kepengin duwe panyuwunan. Monggo. Manipun kados niku garwane Mas Yenuri. Ndelalah kan duwe panyuwunan dhewe, ya cekno nulis dhewe. Nggih. Kagungan setunggal ewu saged tuker apa mboten menika? Cobi nyuwun welase kanca. Ndelalah kanca sing duwe 10 njaluk pira sak ikhlase. Lah niki kagungane Mas niki Mas Fran, Mas Seno. Berarti nyuwun wekdal teng warung rene agak. Saged mangke kali teng teng lepen. Oh, nggih. Nggih. Nah, Oh, maksud tidak harus sekarang rangkaian dulu betul. nggih rangkaian riyin, nggih. Kados Pak Parmin kan butuh ritual niki, tapi kan tumut ning saiki yo duwe panyuwunan. Monggo. Nggih, nggih. Berarti ini paringi medal pados riyin nggih. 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 Monggo sakniki beri peksi riyin, monggo. Nggih. Nek jenengan gadah 5 permintaan monggo. Ini berarti ditinggal menapa? Mboten napa kan teng ajeng mriki. Si golek ning pom bensin delok sih. Monggo peksine dibeto. Iya. Monggo teng ajeng ya. Mangke sing wau rawuhit wau pun kula jelaske artine hong iki napa kan sampun. Nah sing dereng mangke pas kondo takon. Nggih. Oh nggih. Pun sedaya, oh dereng Mas Sandung. Nggih. Mangke kula abani hong wilayah sekarang jenengan nggih nerokne terus ndinan donga. Sinami mbayangke sukma sejatine lur. Monggo. Nggih. Ya. Duh. Nggih. Nggih. Tapi nggih ampun teman-teman nggih stres nggih. Bon siap nggih? Monggo kita wiwiti nggih. Ong wilahing Sekar Bawana Langgeng. Ong wilahing Sekar Bawana Langgeng. Bun, monggo jenengan tetunggo. Ong wilahing Sekar Bawana Langgeng. Pun monggo nyepuraken. Monggo malih. Malih nggih. Kaping gangsal kok, Mas. Nggih. Tuku 50 ya beneran rezekine jenengan. Nek gak ra entuk ijol sing wis mabur wau, urung-urung didongani. Bonus sing nggawa.
Setunggal-setunggal, dungane kesane anu. Niki 5 niku nggih nglambangke napa sedul 4 5 pancer napa. Pun siap nggih, monggo. Bung wilahing sekar bawana langgeng. Bung wilahing sekar bawana langgeng. Pun monggo, silakan. Pun monggo malih Mas. Nah, sani yang ketiga.
Pun siap, monggo. Wis wau njenengan bayangke sukma sejatine luhur njenengan kali njenengan ndedonga menapa yang dasar panyuwun panjenengan. Om wilahing sekar bawana langgeng. Om wilahing sekar bawana langgeng. Sing pun iki ping 3 nggih. Dadi sekawan niki. Oh nggih, kembali ke jagat raya alam semesta. Ya asale dhewe, baline ya dhewe. Susune dhewe. Wonten jambule. Pun siap. Pun monggo diwiwiti malih. Om wilahing sekar bawana langgeng. Jalan-jalan betul lho. Om wilahing sekar bawana langgeng.
monggo silakan. Nah, jane sing pungkasan iki mangke ndongane rada suwe titik nggih. Kersane panyuwune jenengan bener-bener tuntas. Nggih. Iki mangke anu nggih kula nyuwun keikhlasaning jenengan. Mas ini ki diijoli anu nggih. Kersane donga jenengan wujud ngoten lho. Nggih. Oh, dan Mas, nggih. Monggo rezekine. Oke. Pun siap niki dongane ra didangu nggih, jenengan tuntaske panyuwun jenengan nggih. Bung wilahing Sekar Bawana Langgeng.
Bung wilahing mastuti sekar bawana langgeng. Pun monggo beraken. Jadi sisa 3 dingu monggo diburke monggo. Karena di luar ritual kita. Lah niki sakersa jenengan niku wau ingkang ngubur ampene nggih sing celak ngriya ngriki diwangsulke riyin utawi langsung dilarung ya monggo. Nggih sing Tangerang langsung larung. Lah mangke ndang dilarung terus balik ngriki kalih nembe pados dhuwit sewan wau. Nggih. Monggo sing Tangerang monggo dilarung. Nggih. Menawi ingkang ngriki badhe disalap teng griya riyin mungkin balik ngriki malih. Utawi langsung dilarung ya monggo, cuman saran kula langkung prayogi dinepke riyin untuk menyerap energi negatif, entitas negatif teng dalam jenengan di rumah kerja jenengan atau tempat kerja jenengan. Nggih.